Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi mentolot pra, Melayu pra. Melayu, bener. Melayu, iki. Ngene wae ra wes, engke tau. Iki review, iki apa ke jenane coba. Kelinci. Kelinci karo terwelu beda. Ya sama. Oh, sama ta. Kelinci karo terwelu sama. Heeh. Oh. Lah nak mermut ya benten. Ya benten. Mermut ki cilik, mermut. Wis sak kepel ngenten ya. Oh, iki. Iki sing digawe mie ayam iki. Iki sing gedhe lho, Wiro. Sing gedhe, Wiro. Wis tokne. Aja dicekel projo mlayu engko lho, awas. Cek ngene nah. Nah, iki kelincine. Terus iki sing iki. Lanang mbek wedok apa bedane piye iki? Iki apa nang ngene iki kali? Oh, ngono. Ono Priscilla ngene ya? Oh, ngono iki lanang. Iki anget ya. Iki ya Priscilla kaya drop ngoten iki kok. Oh, ngono. Nah, iki? Oh, iya. Oh, ngono lanang. Iki yo. Anang ge wedo. Ora iki lanang. Oh, lanang kabeh. Marem gedhe-gedhe kan. Ndek papat. Ndek papat. Ndek papat. Iki dan HP iki. Iki bodhe iki. Budi. Oh iya. Oke, terus iki. Oke, ketok iki lanang. Oh, iki lanang. Yo yo yo. Nah, iki to. Entang lah, lanang, awas mutolot. Boleh. Iki nak sing tuwa ganggu obat ya. Iya, sayang. Nah, makan-makan. Oh, nak sing tuwa ganggu obat iso. Oke lho, iki kelinci awas mlayu ora iso cekel niku. Duwe antar mlayu tak kon dilasing ndi. Iku padha tuwone iki 2 taun. Iki nak siji piro? Siji 130. Oh, 130 satune. Masyaallah. Satune 130, guys. Kalau sing cewek 100, pas sing cewek bodi. Oh, ireng putih apik kowe ora nang mbokku yo. Oh. Kowe lungo male Jerman ah. Oh, ora. Ayo, nanggo kuwi. Nang lata. Nang likur, masyaallah. Lah yo, iki tak 80, 9. Ayo, iki review mermut e. Kelinci. Kelinci, sorry. Iki klik review kelinci ini, harganya 130-an ya. Yang tua. Yang tua satu ekor 130, guys. Iki ada 2 ekor, coba nanti pilih yang mana. Syukur-syukur diborong kabeh ya. Oh, yang bulannya. Heeh, yo iki wis tak review. Yang 4 bulan ada, yang 4 bulan ada. Iki diadai kantong. Aku gak mudeng apa ya, Mari, Bro. Heeh, iki diadai apa? Tas ya, biar gak lari ya, Bos. Biar gak lari mencolot, bahaya engko nek mencolot cangel tekelane ya. Tak kandang kok kalau di rumah. Heeh, kandang iki kelincine iki lho, pakanane iki lho. Makanane apa ku? Kangkung. Kangkung, bayam, gambas sembarang semua mau. Wortel. Mau wortel yo. Wortel. Iki dibikin obat juga ini bisa nanti yang tua ya sembelih bosku. Tapi yo emane majane ya. Bingung apa lucu ya. Tuku sing anak iki, emak wake. Ono anake. Ayo ayo. Seneng aku enggak. Kok tak gawe tenang aja. Iki lho ngumpet iki. Penarono kan iso milih sing ndi sing ndi, sing ureng apa sing ireng putih apa yang hitam. Heeh. Iki kelincine ngumpet iki lho. Milih dhewe. Arep selep ya, ora minggu-minggu kok nggonku kok. Mbak Ropi ya wis ra. Nah, iki warnane coklat. Sing iki warnane hitam. Hitam kecoklat-coklatan. Sing putih ireng wae. Pakane wae kok ngono. Asti kandang ngene iki yo ora gelem mangan deh. Dene nek kandang luas kok ya, kandang umbo kandange. Wedi kandange lebar. Wedi iki, wedi. Walu kandange. Oke, Bosku, segitu aja video ringan kali ini ya. Jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen dan subscribe yang baru menemukan channel ini. Jangan lupa komen-komen di kolom komentar yang selalu setia di channelnya Kita Berbox. Saya ucapkan banyak terima kasih. Oke. Terima kasih, segitu aja ya, Bosku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.